sore nguler kambang kok penake ngene ya Mas. Nggih, pancene penake niku diparingi mat-matan alus-alusan kok. Nggih. Monggo pun lajengaken. Pun unggahake tandha mata. Tandha mata Mas Gendut. Monggo. Ira diketang dirasakno kepiye wae enak tenan. Senadyan to rame. Oh ya. Tandha mata sing tak Yo yo. Mega Buana nyampur sari kali ngaturakan sugeng rawuh untuk dapur tamu dangan kakung Suno Putri sedaya boten supen matur sembah nuwun Punduk Putra Audio mereka banteranipun nggih Mas Putra Audio nggih leres Mbak Yu ingkang mijil saking tlatah Karang Talun nggih
bot-bote wong tresno ya ngono kuwi. So. Nggih, bot-bote wong tresno. Dilarani bola Dilarani bola-bali tetep isih Ah, seneng ae ya, Mas. seneng ae wong tresno jajal nek ora tresno lagi catoni sisan pisan ngono wis oleh ngendem setahun ra mari. Berarti sampean ki rada curhat ngono ya, Ora Mas ya. curhat, iki. Apa tau nglakoni? Wah babakan tresno ya aku wis kulino. Lah iya. Diapa-apakno nek wis tresno ki tetep kandel Wah. ning ati ya, Mas ya. Ari basane tai kucing rasa coklat ngono kae. Iya. Disawang sengir kok disawang diambu sengir ya kaya minyak ngono kae. Diambung sengir ning terasa nikmat. Nah. Sengir-sengir iki apa? Ora Lah, ya tambah pelem. ora tambah ngalih kan goleki. Lah sing sengir ki pelem kuwi kok. Ah iya. Monggo, Mbak Yu. Tak simpanan aku. Yo yo. Hey, hey. Yo, oh ah. Oh ah, oh ah. Ah, ah, ular kambang bablase tandha mata. Nggih sampun katuraken menika Mas nggih. Iya. Saking kula sampun matur nuwun monggo Matur pun sembah nuwun terasaken. kalih